jadi bisa ada tulisannya, jadi cara nomor punggungnya wis jelas dijahit ulinuha, bisa ada tulisannya pak ulinuha nomor punggung 7 kayak Cristiano Ronaldo CR 7 ngza lah. Mauidho hasanah pada sore hari ini akan disampaikan oleh Al Ustadz Ulinuha dari Karang Renamaus. Kepada beliau Ustadz Ulinuha kami bersilahkan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Rabbi salli alaihi. Ola al badru alaina min sani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muddakin sayyidil ghari muhajjalin attahirin gammin fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasaratan biindillah wallahu ma'asabirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim uqala aydan kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-atas amma ba'd hadratal muhtarumin wal mukarumin bara alim ulama bara kiai alladzina hum warasatul anbiya yang saya takdimi yang saya hormati para pepundin para kiai para keluarga besar Ranting Karangmangu Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang sama-sama kita banggakan pengasuh masjid pengasuh musola imam masjid imam musola Sekarangmangu yang saya banggakan yang saya hormati yang saya ta'zimi pemerintah desa Karangmangu ngersanipun bapak kepala desa yang mewakili bapak cari kebarang hadri yang saya hormati sedoyo pemerintah desa yang saya hormati yang saya muliakan pejabat pemerintah setempat yang terhormat serta keluarga besar Forkombinca Kroya ngersanipun bapak camat yang mewakili bapak dan Ramil bapak Kapolsek bapak Babinsa Babin Kamtibmas yang saya hormati dan jajaran panitia yang saya banggakan yang saya hormati Karang Taruna pemuda pemudi Karang Mangu yang saya banggakan yang saya cintai juga dan sedoyo para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat rahimakumullah Allahumma Bapak Ibu marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada
baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, kita harapkan, kita antu-antu syafaat bincang wonten yaumil qiyamah kelak. Amin. Allahumma Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Telung perkara yang terjadi dan ada di bulan Ramadan sing ora ana nang bulan-bulan liya. Kabeh bulan sing rolas bulan dalam setahun duwe kisah, punya keistimewaan, punya keajaiban, punya cerita dewek-dewek. Bulan siji arane bulan Muharram, cara wong Jawa ngarani ne bulan Sura. Bulan Sura, bulan sapa rapid besar Sura mulut bagda mulut jemadal. Lalu jemadal sampai setoy di 12 bulan itu memiliki kisah cerita dewek-dewek. Bahkan sampai nikah naboca sekalipun kudu milih bulan. Bulan kudu milih. Kemburine nyong sing aja jomblo ya. Kabeh. Kabeh sing arep bojo kapan pun boleh, boleh. Cuma yang tadi saya katakan, semua bulan memiliki cerita, memiliki kisah dewek-dewek. Kimburing mendika, "Mas, nek nyong bojo nang bulan sing paling apik, bulan siji, bulan Muharram boleh?" Boleh. "Jan boleh?" Boleh. Ulin sing ngomong, "Iya, bojo nang bulan Sura kena." Kena. "Jan kena, Mas." Kena. Ora ana sing wani nglarang, kiyaine ora wani nglarang. Lurahe apa maning? Camate ora wani nglarang, polisi juga ndak berani nglarang. Ojo mboro gawe wulan Sura. Kenang apa Pak polisi mung ora kena. Kenang apa pokoke ora kena ora ilok. Jawabane mung siji tok, ora ilok. Lah ora ilok kuwi anu apa? Ngerti ilok? Ya sing 500an didolke lho. Dan anak-anak sekolahnya wis dhuwur, SD, SMP, SMA, kuliah S1, S2, S3 ngantek titile perantarantot SH, MH ngantek BH tinggu bae. Ndak mau mung jawaban siji ora ilok, ora gelem. Lho, ora ilok sanu apa? Otomatis bocah. Tapi nyok pengen cepet-cepet bojo masulin lah, apike ngasuk wulan Sura, paling cepet wulan Sura. Ora gelem bocah aja, Mas, ki ora ilok. Bocah emoh diparingi kalimat aja nang apa ora ilok. Tapi ana wong sing luwih jero maning. "Mbah, apa Mas? Kenang apa bapak ning nyong larang nyong bojo wulan Sura?" "Ora kena." "Ora kena nang apa, Mbah?" "Nyiroro kidul mantu." Luwih jero maning kowe. "Mboten begini.
bocah apalagi jawabannya nyiror gitul mantu pasti orang gelem lo nyiror gitul si siapa duluran nyong yaudu kan pasti seperti bocah-bocah soalnya apa sekolah wis pinter ngajini rajin moh dengan jawaban cuma perkara tahayul otomatis ingin jawaban sing gumatok jawaban sing ketemu akal jawaban sing masuk lo jika mung perkara nyiror gitul mantu iya kita wong gitul. Tapi kan bocah akan ndak mau nerima apabila dialang-alangi bojone mung gara-gara nyiroro kidul mantu. Pengin jawaban yang tepat, pengin jawaban yang masuk akal. Kenang apa? Bulan surak wong Jawa orang nganggo bojo nang bulan surak. Jane ya boleh oleh Mas Oli. Cuma ada kisah di balik itu mulane kula matur setiap bulan memiliki kisah dewek-dewek tapi kenang apa piyai karang mau nyekeli wulan surah nek bisa eling-eling kalimate nek bisa umpamane ora bisa ya ora apa-apa nek bisa aja nang wulan surah golet wulan liya kayorana nang wulan liya nek tapi nek bojo wulan surah ya malah apik berasa kebek lah wong ora gawe dhewekan seneng jere lah iya malah jajane akeh dadi sing ora kondangan keton ini sing ora kondangan oke lurah ora kondangan kowe ora mangkat wingi umpamane boleh Mas boleh seorang kiai sekalipun ndak bisa melarang aja kenapa orang bisa ngelarang aja lu sing duwe anak sapa sing arep utang bang gumbarang gawe ya sapa lurae arep orang rewangi nyetori kiai apa maning ndak bisa anak-anakmu dewek dina-dinamu dewek wulan-wulanmu dewek bareng gawe kowe sing mau dewek silahkan karena tidak ada yang berani ngelarang tapi kita ngiguhaken nek bisa aja kaya orang ana wulan liyane sedangkan di 12 bulan itu ada bulan yang paling baik untuk nikah kenapa tidak bulannya apa rong wulan siji wulan sadran loro wulan besar siji wulan Sya'ban ruah sadran sebelum puasa wingi nomor loro wulan besar ki wulan sing apik nggo bojo ya mbak wulan sing paling apik banget nggo bojo otomatis ya tetep golek dina-dina sesuai dengan patokan-patokan para sesepuh nek bisa aja di bulan sura kenang apa wong Jawa ngilari mergane di bulan sura peristiwane sangat-sangat berkabung peristiwane berduka siapa sing duka Kanjeng Nabi kelangan putu tercinta yang namanya Sayyidina Husain di tempat yang namanya Karbala itu terjadi pada tanggal 10 Asyura 10 sura berkabung berduka wong Jawa berduka umat Kanjeng Nabi masa iya kita rajaban melu Isra Mi'raj kita muludan maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muharraman memperingati hijrah Kanjeng Nabi begitu kita wulan suram mlebu malah ngitek-itek sing dadi berkabunge Kanjeng Nabi maksudnya kaya niku di bulan sura ada yang namanya peristiwa Karbala di mana gara-gara konflik politik ora rampung-rampung di mana gara-gara rebutan kekuasaan ora rampung-rampung nganti ana wong tega tegel karo keluarga Nabi membantai keluarga Nabi yang selamat anak kecil diantaranya buyute Nabi namanya Sayyid Ali gelare Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Cintan Sayyidina Ali karamallahu wajhah mantune Kanjeng Nabi coba larangan orang wani ngelarang boleh boleh tapi kalimatnya nek bisa aja golet bulan liyane sing luwih apik luwih bagus nggo bangun rumah tangga bangun apike nang bulan besar mbukue bangun omah sekalipun lawang urung di duit mondasi disit urung ana duite minimal nopo nandur batu pertama nanduri nang bulan besar nek ora nang bulan Sya'ban
niku wulan sing apik nggo bangun mbah, bangun termasuk bangun rumah tangga. Wulan Sya'ban ada setidaknya ada tiga peristiwa. Satu, mudune kalimate Allah, ayate Allah tentang perintah kon maca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mudun ayat niku ing dalem bulan Sya'ban. Nomor dua, di bulan Sya'ban ana wujude mudune Allah, kalimate ayate Allah Qur'ane mudun kalimate ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tat. Mudune ing dalam bulan Sya'ban. Kemudian nomor tiga, ada peristiwa napa nisfu Sya'ban, di mana amal kulun jenengan sing setahun niku diserahkan kalian Gusti Allah ing separone bulan Sya'ban, termasuk bulan Ramadan. Setidaknya di bulan ini ada tiga hal sing tidak ada di bulan-bulan yang lain. Yang pertama, anane puasa Ramadan. Di luar itu cukup puasa sunnah biasa, Senin Kemis, puasa Dawud, puasa Nabi Idris, yaitu puasa ngilari nyawa. Oh, dadi nek piyayi karang mangun niku ana puasa minimal 40 dina, orang mangan sing ana nyawane, ngilari sing ana nyawane, niku puasane Nabi Idris alaihi salam, jenenge puasa ngidris. Nek puasa sedina mangan sedina ora, dina mangan dina ora, jenenge puasa napa, Bu? Puasa Nabi Dawud alaihi salam. Mulane qablikum, orang-orang sebelum kamu, soalnya sebelum era 2023 semua nabi, semua orang, semua umat diberikan syariat puasa. Pelajaran yang pasti ada di dalam semua agama adalah pelajaran puasa. Nabi Adam ya puasa, Nabi Idris ya puasa, Nabi Dawud ya puasa, Nabi Musa naik gunung Tursina ya puasa, Nabi Ibrahim ketika tidak mempan dibakar api yang lakoni puasa. Semua nabi dikenalkan dengan syariat puasa. Nabi Adam asolin puasa, puasa arane puasa ayamul bid tanggale 13, 14, 15. Mudune perintah niku gara-gara mudun kang swarga manggon nang alam dunya kaget ana srengenge. Maune nang swarga full AC, adem, anyes, enak, nikmat. Begitu mudun nang kang swarga manggon nang alam dunya kaget ketabrak srengenge, kulite gosong, kulite panas, kaget. Awake Nabi Adam kaget, mulane selacuwe lama-lama kulite Nabi Adam ireng. Mulane Nabi Adam butuh skincare. Skincare karo apa? Ora karo apa-apa, ora karo kopi sugi susu dipolet-polet nang ngene, ora karo apa? Ya pokoknya aci sugi kene dijer mboten, nganggone apa? Nganggone puasa. Puasane untuk memutihkan badan, mengembalikan seperti semula Nabi Adam, puasa 3 hari, tanggal 13, tanggal 14, tanggal 15 di setiap bulannya, yaitu ngarepi bulan purnama. Tanggal 13 puasa, sepertelon awake kembali utuh seperti semula, putih seperti semula sedia kala. Tanggal 14 kemudian 2/3 tubuhnya putih seperti semula. Tanggal 15 puasa, sekujur tubuh putih kabeh seperti semula, tidak ada yang cacat, tidak ada yang polang. Ora kaya zaman siki dure duwe apik-apik iki, nganggo skincare, nganggo krim malam, nganggo foundation bangsane, begitu njak sikile polang. Ora usah tersinggung. Ya, niku puasane Nabi Adam anrane siji ayamul bid puasa hari terang, nomor dua ayamusud puasa hari gelap, 3 hari penutupan bulan. Niku puasa ayamusud, ayamul bid hari terang, ayamusud hari gelap. Nomor dua, Nabi Idris alaihi salam puasa bila ruh ngilari mangan sing ana nyawane, minimal cara wong Jawa 40 dina. Faedae adalah jaluk ning meksa karo Gusti Allah. Jaluk ning meksa karo Gusti. Cara wong bocahin jaluk balun ke direwangi karo dakar-dakar, karo guling-guling. Pak tukuk nampak, tukuk nampak.
Jadi ibu nanti izin orang dituruti niku biyunge izin ke pada pekaya niku. Jadi niku Gusti Allah orang nuruti Gusti Allah niku izin. Izin nganti aku orang maring rahmat orang maring izin dikarepake dijabak izin. Gusti Allah niku izin lantaran kula njenengan njaluk meksa karo Allah wujude puasa patang puluh dina ngilari mangan sing ana nyawane. Kalau zaman Pak Lurah dulu zaman cilik zaman kecil mangan daging nek ora bada ora. Mangan ayam nek ora bada ora. Dadi jelas oki ana ayame, oki daginge, iki daging-daging. Kalau hari ini mboten sesuatu sing maune ora ana daginge tapi dadi ana daginge. Contohnya apa? Tahu. Tahu kan langka daginge tapi dadi ana daginge sogi masako. Lah iya mesti ki goreng apa-apa nek ora nganggo masako ora. Tahu sogi masako. Tempe sokima, saku goreng lato-lato sokima, saku kabeh nganggo masako. Ya. Bakso goreng lato-lato. Masyaallah. Nggih. Kabeh Nabi Idris dan kita tahu Nabi Idris hari ini masih hidup. Soalnya Nabi yang masih hidup tulis ada empat. Siji Nabi Idris, loro Nabi Ilyas alaihi salam, telu Nabi Khidir alaihi salam, papat Nabi Isa alaihi salam. Yang pertama Nabi Idris alaihi salam hari ini masih hidup, bisa nopo molitiki malaikat. Nyong pengen mati malaikat? Ya. Padahal urung wayahe. Nyong pengen jajal mati? Iya. Jaluk maksa karo Allah sih, jaluk maksa karo Allah nyampein mati, mati ini disit itu kan percobaan jane, asli ini percobaan nyong mati disit, nyong wis mati ngilu malaikat nyong detik pengen melebu neraka pengen tilik neraka, jalan-jalan tilik neraka, ngabuburit tilik neraka ya jadi nabi, hebatnya Nabi Idris ngabuburit be tilik neraka wis kayak rasanya oh iya wis iki nyempen mlebu suarga mlebu suarga garim ngabuburit tilik suarga wis rampung Nabi Idris sampun ya wis ayo metu kepriwe ya ayo metu kan jere cuma jajal ora bae nyong kan wis mati wis mlebu neraka ya garim mlebu suarga nyong mau metu ki bisa molitik ki malaikat nek ora Nabi Idris mboten carane apa puasa ngilare singana nyawane. Hari ini Nabi Idris tetap di surga masih hidup, tugasnya adalah jahit pakaian-pakaian seragam-seragam penduduk suarga, jahit pakaian penduduk karang mangu. Allahumma jadi bisa ada tulisannya, jadi cara nomor punggungnya bisa jelas dijahit ulinuha, bisa ada tulisannya pak Ulin Nuha nomor punggung 7 kayak Cristiano Ronaldo CR 7 za. Lah niku nomor 2 Nabi Ilyas alaihi salam tugas siapa ngreksa daratan bapak-bapak petani ngendikane Simbah Yai Haji Khalwani Berjan kepengin panene apik orang mung apik tapi barokah kepengin tandurane apik barokah gedange apik tur barokah gede-gede dawa-dawa melengkung-melengkung ae cecake apik-apik bunder-bunder melondo-melondo petone gede-gede daging apik-apik ijo-ijo kuning-kuning enak ya piye nangka cecek nangka kethewel nyong mung kethewel nang Purbalingga ora mudeng kethewel sing duwe celacap tok kethewel nang kana cecek cecek nangka kethewel ora ana nang kana-kana kethewel ya wong Cilacap luar biasa kethewel tewel Masya Allah tanduran ini barok orang mau ngapik tapi barokah nopo supaya ketika nandur men barokah nandur pari barokah ketika disimbaya khalwani berjan supaya ndere tawasul ngirim fatihah kepada nabi sing tugas yang ngereksa bumi yaitu Nabi Ilyas alaihi salam. Nomor 3 Nabi Khidir alaihi salam masih hidup tugasnya apa ngereksa sing urusannya karo banyu segara kali termasuk bapak-bapak ketika badhe bangun sumur men banyu nek kata tur barokah kita nderek ya usahane lahir ya usaha batin ngendikane para kiai supaya tawassul derek Fatihah kepada Nabi Khidir alaihi salam. Nomor 4 adalah Nabi Isa alaihi salam.
yang ketika diuber-uber karo-karo waktu itu diangkat oleh Allah. Wong sing dadi Nabi Isa waktu itu diganti diserupakan dengan siapa? Yudas Iskariot. Kemudian kan hasilnya disalib, tapi Nabi Isanya diangkat nang langit oleh Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Satu puasa Ramadan, bahkan nganti suwarga syaratnya adalah puasa Ramadan. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Semua nabi kenal puasa, bahkan semua agama juga kenal puasa. Nek perkara wong Jawa perkara puasa ora main-main. Ana puasa jempatang bulu rebo pon kemis wage nggih pon wage kliwon rebo pon kemis wage jemuah kliwon totale patang bulu ana maning jembulung bulu ana maning ngilari sing ana nyawane ana maning setahun ora mangan sega. Loh, coba setahun ora dahar sega, minimal setahun ora dahar sega. Puasa mangan sing mangan ngilari sing ana daginge bilaru, kemudian puasa kur mangan godhong-godhongan, puasa ngidang, puasa mung mangan telung kepel sega. Ya Allah, wong Jawa perkara puasa luar biasa. Mbah Manab Lirboyo tirakat 56 tahun mboten dahar nasi. Mbah Manem sing ngedegaken Pondok Lirboyo 56 tahun mboten dahar nasi. Dahare apa? Ya di luar nasi. Gembili, montol, rawunan gedang, bisono, ganyong. Ngene. Uwi pokoke umbi-umbian uwi di luar woeng, dami di luar nasi. Suatu ketika uwi-uwi nembah manep ana butinana muntul niku dicolongi oleh gandarwa. Dicolong oleh gandarwa. Gandarwane ngrogo uwi dipundhut didhar dipangan nang gandarwane. Mbah manep lama-lama paham ki ora dadi ki kudu dikerjani. Kerjanene karo apa? Butine dijiot oleh Mbah manep, mundule dipundhut kabeh digenti gadung. Ya. Digenti gadung barang uwi unik dipundut oleh Mbah Manep digenti karo gadung. Ini kan dalam rangka ngerjani kawus kowe kawus salah siapa nyolong. Oh, ora domae ora disiksa ora diapa kudu dikerjani bekerjani bekerjani. Nah, kerjane oleh Mbah Manep niku uwi ini dipundut kabeh genti gadung. Akhirnya gandarwane sitane nyolong gadung. Dicolong gadung, colong gadung oleh gandarwane tengah wengi Lirboyo geger ana puting belum kenapa anak gandarwa mendem gadung. Toli hebat-hebate karang mangu mampu ngolah sing mone racun dadi panganan enak jenenge sriping gadung. Nek ora wong karang mangu ora, nek ora wong Jawa ora, wong aja maning menungsa gandarwa mangan gadung mendem. Apa maning menungsa wong akeh racune ngolahi gadung kan ora baen-baen nopo fasene akeh kemudian tata cara step by stepnya kada ora langsung dirajangi dikum nang awu ora kuwi banyak sekali nopo step by stepnya akeh stepe mulane niki hebate wong Jawa mampu ngolah sing mone racun dadi makanan enak jenenge sriping gadung. Aja maning menungsa gandara mangan gadung gandarwane mendem. Akhirnya geger Lirboyo angin kegempuran angin tabrakan wit-witan obah kabeh geger se Lirboyo. Akhirnya dicekel gandarane oleh Mbah Manep ditambahne oleh Mbah Manep nganggone lengat jarak mari dadi santrine Mbah Manep Lirboyo. Tirakat bangun pondok Lirboyo 56 tahun mboten dahar nasi sing didahar saliyane nasi Mbah Manep Lirboyo. Ngetekno Lirboyo hari ini eksis luar biasa dadi rujukan pondok se-Indonesia. Coba nek ora tirakat ora. Mulane kula jenengan di bulan Ramadan ini ada ibadah yang di luar tidak ada wujudnya puasa ing dalam bulan Ramadan. Nomor dua, ono wujudnya nuzulul Quran. Di mana Quran sing 6666 ayatnya beda-beda mengisahkan beda-beda. Contoh, la ya'suna Allah ma
Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi ashani wa daraji adfantai. Quran kabeh 6000 punjul 620 krungu ayat Quran kabeh 6000 punjul 620 krungu sing sewu nerangake perintah seke wajib fardu lan sunnah ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng ingkang peni ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa daraji adfantai ajirat al-alamin ya uhayla al-jud wa al-karami sing sewu nerangake tuladak supaya ngerti tur manjing dada sing sewu nerangake tuladak supaya ngerti tur manjing dada kang limangatos anerangaken halal lan haram dijaga temen ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa daraji adfantai ajirat al-alamin ya uhayla al-judi wal-karami satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ingkang sewidak nyanini ayat sing disalini tinutur tamat ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa daraji adfantai ajirat al-alamin ya uhayla al-jud wa al-karami ayat Quran kabeh 6000 punjul 620 krungu sing sewu nerangake perintah sekeh wajib fardu lan sunah sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng kang peni
sing sewu nerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada. Sewu anerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada. Sing limang atus anerangaken halal lan haram dijaga temen. Satus ing tahlil, jadi tahlil aneh ya pak. Tahlil itu ada, bahkan solawat tadi di awal saya katakan solawat juga ada. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jangan-jangan dulu. Mbok. Nadane sam, maksudnya nadane Pak. Loh, nggih. Solawat ada, tahlil satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur. Setahlil ana, solawat ana, yasin ana. Tapi kena ngapa kita kadang-kadang rusak tahlilan, rusak yasinan, rusak solawatan. Di Quran ana yasin, ana tahlil, ana solawat. Memang orang ana solawatan, orang ana tahlilan, orang ana yasinan, orang ana lebih sana tahlilan, solawatan, yasinan. Jan apa kue mergane piyayi karang mangu nek nganggo apa-apa mburi niti akhiri an sarung barange bareng dinggo kalau ngapa ramane sarungan katok lagi ngapake ramane katokan. Ulin kalau lagi ngapa lagi tinggo belangkonnya tinggo belangkonan katok katokan klambi klambenan kaos kaosan itu bendanya begitu dipakai imbui an acarane imbui an bulane Rajab gawe acara acarane apa Rajaban mulut mulutan surah suranan wayang dinggo acarane apa kae wayangan burine an artinya barang dipakai. Begitu juga dengan yasin tahlil solawat, tahlil barange solawat barange pak. Begitu barang itu dipakai itu dibaca bersama-sama acarane apa imbuwe an yasin dibaca bareng acarane kalau gak ibune yasinan tahlil dibaca acarane apa tahlilan solawat acarane apa? Solawatan. Dadi kerasa Islam duwe Quran ngerti ana yasin, ana tahlil, ana solawat. Kok ora gelem yasinan, ora gelem tahlilan, ora gelem solawatan. Berarti duwe katok, ora gelem katokan. Ya ora dinggo. Duwe katok, ora gelem katokan. Yasin ana tahlil ana satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur. Satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur. Ingkang sewidak nyalene ayat sing disaline tinutur tamat. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadzdzibun. Iki bolane ping pira? Coba mulane sing sewidak nyaline ayat sing disaline tinutur tamat perkara Quran. Puasa. Dan kita di bulan Ramadan ini setidaknya punya dua dari empat tanda-tanda orang-orang yang dirindukan lawan suargane Gusti. Sing nomor tiga yang terjadi di bulan Ramadan orang-orang nang bulan liya adalah Lailatul Khairun min alfi syahrin, luwih apik ketimbang seibu bulan di bulan-bulan yang lain. Kapan Lailatul Qadar masulin ranana sing ngerti. Para kiai, para ulama hanya memberikan kisi-kisi, memberikan cara ujiannya adalah kisi-kisi, memberikan gambaran tapi perkara tepat tidak ada yang tahu kejabane Gusti Allah. Imam Ghazali memberikan fatwanya perkara Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu terjadi pasti di akhir 10 hari di bulan Ramadan. Kapan perkara tepatnya orang nana sing ngerti.
Tapi Imam Ghazali memberikan fatwanya, apabila satu Ramadan tiba di hari Kamis, kita kan hari Kamis Pak Polisi, Kamis Pon, satu Ramadan kemarin kalau derek Kementerian Agama, Kamis, hari Kamis, maka Imam Ghazali dawuh, apabila satu Ramadan jatuh pada hari Kamis, maka Lailatul Qadar koyo-koyo kiro-kiro menurut Imam Ghazali jatuh pada malam 25. Imam Ghazali dawuh sing kagungan kitab Ihya Ulum Middin, luar biasa niku sugian pondok pesantren Ihya, kemudian gawe kampus ngene nyong-nyong. Ya orang itu semua nunut sombong, nunut sombong. Universitas Nahdlatul Ulama Al Ghazali kulon derek tangeriko kaligus Nasrullah, luar biasa. Kenapa Imam Ghazali tang kitab Ihya, kawe kitab Ihya luar biasa. Nopo niku Imam Ghazali memberikan fatwa, apabila satu Ramadan tiba nih detina Kamis, maka Imam Ghazali memberikan kisi-kisi koyok-koyok insyaallah tiba nih Lailatul Qadar malam 25. Perkara tepat orang nana sing ngerti. Ya pada pe kaya kiye. Dina sing ampuh bagi wong lanang, dina Jumat Sayyidul Ayam, juga Yaumul Mustajabah to ngasing gampang dijabah karo Allah. Ya. Kapan masulin wong lanang punya dina sing dongane mandi ning mandi, dinane dina Jumat. Kapan? Yaitu ketika sholat Jumat. Kapan tepate? Tepate orang nana sing ngerti, tapi ulama-ulama sepakat yaitu antara di waktu antara khutbah pertama dan khutbah kedua. Kulon jenengan nyuwun karo Allah babak-babak di antara khutbah pertama, khutibe rampung maca khutbah pertama lenggah, Bilal lima Bilal sholat Jumat maca sholawat, khotib lagi lenggak persiapan khutbah kedua bapak kendonga. Di waktu itu dunga nikulun jenengan gampang dijabah, dijabah sembadani karo Gusti Allah, dijawab sholawate. Jangan lupa Bilal maca sholawat jenengan nopo maca sholawat, karena diantaranya orang-orang yang pelit sing kepriwe wong sing disebut nama Kanjeng Nabi Muhammad tapi lambene meneng bae ora jawab sholawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh. Niku. Al jannatu mushtaqqatun li arba'ati nafarin. Empat golongan orang-orang yang dirindukan surga ni Gusti Allah. Nomor siji, al awwalu hafizil lisan. Nomor siji orang-orang yang dirindukan surga ni Gusti Allah. Nomor satu adalah wong sing mampu menjaga lesane. Tajamnya pedang kena tangan ake obate, tajamnya pisau kena tangan ake betadine, tajamnya silet kena tangan ake tambah ake dokter ake tambah ake rumah sakite, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Hati-hati perkara lesan. Nomor loro, wasani ta'alil Qur'an. Wong sing seneng membaca Al-Qur'an. Qur'an aja maning diwaca, Qur'an aja maning diterjemahkan, dikaji, wong nembe buka tulisane tok mripat wis oli ganjaran. Sapa baik apa baik sing urusane karo Al-Qur'an, ketularan barokah muliane Al-Qur'an. Nomor telu, wong sing dirindukan surgane Allah, mut'imul ji'an. Mut'im suka memberi, ji'an jamake ja'iun, wong sing pada kencoten. Takjil, bagi-bagi takjil. Ketika pada puasa Ramadan, fatayat, anak-anak, pemuda Pancasila, banser nang pinggir dalan memberikan semampu kita buku kolek, buku apa dalam rangka mut'imul ji'an, memberikan makan pada orang yang kelaparan,
atau lagi puasa ketularan barokah wong puasa, atau orang-orang yang memang nang dalan-dalan kurangan pangan, orang yang tidak mampu angel mangane, kita bantu lebih baik luar biasa niku mut'imul ji'an, wong sing memberi pada orang yang kelaparan, maksudnya memberikan bantuan pada yang benar-benar membutuhkan. Nomor 4, shaimur ramadan, orang-orang yang dirindukan surgane Allah. Nomor 4, wong sing pada puasa ing dalem bulan Ramadan, soale puasa Ramadan nang jaba-jaba orana. Nah, anane ya nang dalem puasa Ramadan, bulan Ramadan, dina semakin cepet mlakune. Mulane nek nganti ora puasa kok rasane eman, rasane eman. Lah ya wis kerasa imsak nembe miki, wis imsak, wis subuhan, wis jam 12 awan, wis gari masak-masak tekan sore, gari ngenteni buka. Kok rasane kayong cepet temen wektune, cepet temen dinane, nganti ora puasa kok rasane eman, eman. Wong puasa menungsa ora bisa menilai, sing nilai langsung Gusti Allah. Urusane kebatinan karo Gusti Allah. Al-qalbu muntayyam bi dhahan nabi ya nabi wa salla wa sallam ala dhahan nabi ya nabi Oh,
Ramadan bulan gemblengan kalian bulan pendidikan, ya teori sekalian prakteke. Kepengin mulia seseorang kudu melewati yang namanya laku tirakat priyatin, diantaranya priyatin wujude puasa. Pelajaran lagi di bulan Ramadan adalah kenapa kon puasa, kon gede syukure karo Gusti Allah. Makanan paling enak nek cara kroyak pirang-pirang, mendoan, sate, gluban, pizza, burger. Tapi sega putih bisa jadi enak banget, banyu putih tok bisa jadi enak banget. Dan itu terjadi asale wonge gelem nglakoni puasa. Lawu paling enak apa? Molen mboten. Lawu paling enak ayam mboten. Lawu paling enak cara kiai adalah aljuk kencot. Duh, jenengan puasa wiwit imsak tekan mengko beduk tuhur, tekan beduk asar, jenengan jalan-jalan maring pasar kroya. Nang pasar kroya apa bae digelar kabeh. Jenengan wetenge kosong rubanyu putih, enake luar biasa. Jenengan weru kolek pengen tuku kolek, jenengan weru apapun kepengen apa sing jenengan lihat, karena apa? Wetenge kosong, wetenge kencot, mulane weru apa pe enak banget. Wong jeleng tabung gas kaya jeleng melon. Jeleng kecoa kaya jeleng kurma. Coba. Wong jeleng gosokan busa kaya jeleng sega. Ini kaya busa nggo wadah TV kae. Ya Allah, gerdus kaya gabes engko digosok kaya ya Allah kaya menir kaya kae. Kenapa wetenge kosong? Mulane pelajaran di bulan Ramadan adalah gede syukur karo nikmate Allah. Kita kadang kala langka syukure kangkung, lokong kung kaya panganan wedhus. Ngenyek maring panganan. Tapi ketika lagi wetenge kosong, bokur sega karo uyah rasane enak luar biasa. Aja mending es buah banyu putih nek lagi puasa rasane luar biasa enak ya ora lumrah. Kenapa? Lagi kencok mulane lauk paling enak cara kiai adalah aljuk, rasa lapar wetenge ngelih. Ketika wetenge kosong apapun pengen dituku, weru kolek tuku kolek, mendoan tuku mendoan, chicken tuku chicken, nugget tuku nugget, kluban tuku kluban. Begitu bu beduk beduk maghrib kurung ngunjuk teh anget karo dar kolek semangkok, wetenge baru kusora kepengin apa apa. Jenenge balas dendam. Ora kena balas dendam niku mboten Pak. Pareng kutune oh pelajaran iya ya siji latihan gede syukure karo Gusti Allah. Loro latihan priyatin, ora ana wong mulia tanpa laku priyatin. Pengin mulia kudu melewati yang namanya laku priyatin, terutama tirakat di antaranya adalah puasa Ramadan. Muga-muga puasane kula jenengan bukan termasuk golongan kamin shaimin laisa lahu min siamihi illal wal atas. Akeh-akeh wong puasa ora oleh apa-apa, gabol tidak mendapatkan apa-apa illa kecuali alju lapar, wal atas dan dahaga. Mugi-mugi mboten nggih punggi Allahumma. Mugi-mugi puasa kula jenengan golongan sing kepriwe sing wanahan nafsa anil hawa nahana wa nafsune insyaallah fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane Allahumma. Wis padon napa urung Ibu? Salah, salah kepengen es buah kok.
Nggih, kodok keras. Nggih, kodok keras. Mun kita ndonga, muga-muga poso kula njenengan ditampi kali Allah dadi wong sing tujuan dari puasa muttaqin, wong-wong sing pada bertakwa Allahumma. Takwa tegese sing ngedohaken sing dadi larangane, lakone sing dadi perintah kula dadi golongan wong sing kula panjenengan wong sing manut kali perintah Allah. Nebihaken sing dadi larangane Gusti Allah wong sing bertakwa Allahumma, digawe murah rezekine, berkah umure, kathah rezekine diterima, tobaté terima puasan, terima kabeh ibadah kula jenengan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina wa mulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa 'afiyatan fil jasadina wa barakatan rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al mautina wa rahmatan 'inda al mautina wa maghfiratan ba'da al mautina. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil mautina najatan minan nar wa la waqina al hisab. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wa fil akhirati hasana wa qina 'adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. والحمد لله رب العالمين. Muga-muga tansah linambaran keberkahan, kawilujengan, kesarasan dunia akhirat. Allahumma labatul pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamid thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina. Dari kami cukup sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Sallim ala sayyidina.